coba ngaturi bintang tamune Mas Bagong Slendro supaya munggah ing sasana pepanggengan. Mas aja diklero. Sugeng dalu Mbak Cangik, Mbak Lindo, manggih wilujeng Bagas Laras. Alhamdulillah sehat walafiat pikantuk pangestu jenengan. Nggih. Sowan ana ing waradan dukuh benda desa Sida Kumpul Kecamatan Balilang. Leres. Kula njaluk gunung gumun setahun jembleng serendeng sebabe saged silaturahmi wonten dalemipun Bapak Imam Santoso. Niki ing daleme Ibu Sri Lestari Mbak Lilis. Lah niki sing bae niku sing kula gumun kula mireng cerita saking warga mriki. Ceritane pripun? Mbah Imam Santoso niku menjadi sopir semen niku seumur hidup niku. Mbah ora semua daleme nggih wapi mboten kantenan ngeten iki. Panjenengan nek pengen mulih kok nggawa semen kelakon nek mriki pokoke. Apa iya? Nggih. Kula langsung dijunjukne nggone Bu Fatimah mriki. Dari sapa? Bu Fatimah mriki lho. Bu Fatimah. Sapine loro sampean wau ndak transit wonten mriku mboten? Nggih. Walah sapine loro sampean pirsa mboten kamar mandi niku ora duwe lawang niku. Ya kok kula nguyuh Ibu Fatimah ki ya linggih ning gone apa iku kawon ae. Heeh. Nek dinceng kula. Terus akhire niku kan lawange niku kae to Mas. Iya. Korden niku. Korden ya. Kula nggih kali nguyuh nggih kali ngeten kali niku kok wedi nek Bu Fatimah lebu. Iya. Dados kula niku ngeten kesanipun kula nguyuh nggih ngeten. Heeh. Kok pas nggih kula nguyuh ki ngeten kok pas ya. Pas ora kacekli kok iso niku. Nek boten ngaten ning alhamdulillah budaya silaturahmi sampun dipun paringi panggenan kalih Bu Fatimah. Mugi-mugi panjenenganipun Mbah Imam Santoso anggenipun ngawontenaken tasyakuran ing dalu punika Mbak Cangik. Nggih. Ngawontenaken gelar wayang utawi ringgit wacucal kanthi adicara tasyakuran bali matur kitan. Ya. Paring asma sinten, Mbak? Ingkang dipun tetaki. Nggih. Cek tak buka ya. Wah, sama tangga-tangga entek kok lali. Iya, dilunasi rong minggu kok dalem. Mas Nasir Wanda Mas Kurunadon. Wah. Niki jeneng priyayi nggih ngeten iki. Mula jenenge kula Slendro seneng tumindak tur nyambut gawene ora kena nglokro. Kuwi yen Slendro. Yen Warta. Nah, Warta niku napa Pak Dik? Kabar. Jadi Warta itu adalah memberi kabar terbaik. Kita nek zaman saiki kan komunikasi yang tepat. Oh iya. Wong nggih pas iki wong iki sampean
rukun Islam wonten pinten? Rukun Islam ana 5. Nek kula jenengan iki saged merdekne monggo dalu niki nek awake dhewe ndongak napa niki memberi motivasi wis ora lumrah. Nek menehi ndongake karo sing ndongah Mbah Imam karo gawane ora becik. Mergo Mbah Imam karo gawane niki wis diarani rukun iman niki. Rukun iman apa rukun imam? Rukun iman kene iki. Modine iki. Rukun iku sing wedok, imam iku sing lanang. Oh sing wedok sing sampeyan iki dalang ora takok karo sing di omah kok. Lah wong kula rondo mriki mawon lho apal. Sak riyen iki kok kono sampe teko Jombang iki rondone 14 Pak niki. Saka kono nganti 14. Busami yang penuh. Mahmudah Sumini, Nafisa Makrupa Sri Lestari rondo kabeh. Lah iki lho wong eno karo iki kebuke. Sapa sing rondo ngatung? Lah kok kabeh ngene iki. Ini lubunipun menika daleme Ibu Sri Lestari. Lah Ibu Sri Lestari menika putrane Pak Imam. Betul, dalem ngeten iki kagungan kalih nggih Pak nggih. Nggih. Rencananya jindamel sekawan Pak. Kuwi gawe papat. Lho kok iki krungu. Kula iki kaya anake dhewe karo Pak Imam. Terus sampeyan kuwi lho kula iki kaya anake niki monggo-monggo kula panjenengan dilebeti wonten mlebet mboten bisa no. Walah kula hitung niki enten beras, rokok, gula pirang-pirang. Pak Imam, napa nuwun sewu Mas Bathur Sindro napa badhe ngersake beras napa ngersake gula? Lah kok durukun iki ya krungu. Sapa Pak sing njaluk beras njaluk gula? Iki lho Bu dagelane. Njaluk apa gula? Rokok. Ya ora apa-apa Pak, ora masalah. Keilah sing penting cocok regane. Iki bae kula niku dikon tuku. Kulahan kula niki. Malah yo ora kaya mangono kok. Nggih. Jadi pun bapak imam itu wis tenanan. Sembodo. Dalu punika saderengipun wayangan pringgih wacucal kalau wau sampun wonten pengaosan. Mulane ngiras pantes ngepasi menika wayang sebagai media apa itu penyambung lidah Pak. Nggih mboten. Nalika Bambang biyen Mbah Sunan Kalijaga nganti nglebetake budaya lewat wayang kulit. Dikon nonton wayang kulit hadiah ora diweni apa-apa, kuwi diweni sahadat. Mula sak ikhlas lahir batin dadi wong Jawa akeh islami. Oh iya, dadi wong Jawa iku kudu ikhlas. Kudu ikhlas. Ora kena grumbil. Ora kena grumbil. Apa meneh dadi seniman wong ikhlas iku swarga panggonane, swarga jadangane. Lah iki sing tak unggepi apa sing dadi kandhamu? Seniman iku kudu ikhlas. Ikhlas diwenehi pira-pira yo matur nuwun. Yo ikhlas. Ikhlas. Sesuk tak sangoni 1000. Oke? Ikhlas lho. Ikhlas iki tembungmu dhewe lho ya. Heeh. Ikhlas. Ikhlas ora? Ketoke gak ikhlas nek iki. Namanya kula rasane kula ing Bogorjo. Dugi Jatirogo niku macet ping 21 Pak. Angger wong lewat portal sangone 200. Portal sangone 200. Totale mung tak petang juta lho iki. Aja kuwatir. Mboten Pak. Kulo ana sing ngidoli. Leres. Sedekah niku ora lokak ning malah kebak ora melarat ning malah kuat. Mula sapa wong sing gedheke sedekah bakal lancar rezekine. Rezekine betul. Sing penting niku ikhlas sampeyan ikhlas buat duit 100 ikhlas dilipat gandakan dados 1 juta. Jumbo kali dalu punika Mbah Imam buat duit iki hampir 50 juta. Ketoke luwih merso luwih Mas. Iku dilipat gandakan insyaallah tahun yang akan datang jadi lipat ganda. Kuncine ikhlas niku. Amin. Mas Bathur, dalam iki ora mung sampeyan. napa Iki saka kersane kebudayaan awake dhewe, Mbah Imam Santoso. Karena cintanya dengan budaya. Panjenengane iki ternyuh ing atase wong manca Jawa kuwi sampeyan mudi babagan kesenian Jawa. Iki lagi alon-alon. Mbak Imam iki cinta dengan budaya. Sampai nek diseneni burukun lho. Iso. Ya cinta burukun, ya cinta budaya, ya cinta anak Ibu Sri Lestari. Oh ngono ya. Jadi salah. Salah niku. Tresno Pak jenenge. Urip-uripi awake dhewe. Oh iya. Tresno sing arep kuwi ora ngawur. Oh, kaya wong kolut ya. Kaya CEO keluarga anu apa iki jenenge Soluna.
sebuah apresiasi untuk Mbak Elisa karena penjenengan Mbak Imam ini mergumi mau ngatasi wong Sulawesi wae seneng Sulawesi. Sulawesi. Oh, Sulawesi. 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 Sampai bener sih. Lah kok salah? Kula Sampeyan sing ngaturi kula iki jujur mawon Mas. Nggih. Kula lek kon ndadul bahasa Indonesia ora dibayar ora apa-apa Pak. Soale kula kulino mangan cengkal ora iso bahasa Indonesia. Panjenengan mawon sing ngaturi. Soale iki ora mungkin iso basa Jawa. Oh iya. Jadi kalau begitu malam ini Mbak Elisa supaya berdiri. Iya begitu begitu. Oh begitu ini. Oke, Mbak Elisa mohon berdiri. Monggo aja di cepat. Yo. Nah, duduk. Selamat malam Mbak Elisa. Selamat malam Sugeng Dalu. Katakan Wilujeng. Bisa Jawa kok bang. Aku ya ora mudeng. Kuwi lucu ngene Wilujeng. Lucu. Dimaklumi to, Bang. Wong yo kiai saka Sulawesi. Upama ora teteh basa Jawa ya maklum. Nah ya ngoten nggih, Mbak Elisa. Nggih. Sampeyan iki nek iso bahasa Indonesia rasa omong. Kok ya ngaten ya? Aku ini wong nasional ya Jawa ya nasional. Ya. Dicampur nggak popo. Oh, campur nggak apa-apa. Selamat malam Sugeng Dalu Mbak Elisa. Selamat malam Sugeng Dalu Mas Bagong. Oh, pripun kabaripun? Ngestunipun. Oh, ngestunipun kok pek ngestunipun. Sulawesi iki nek ngarani pangestunipun, pengestunipun nggih. Dewe kok ganti iki kok. Ya, maksudnya berdasarkan doa panjenengan. Nggih, pengestunipun sae sanget. Modele ilate kaya kena mawa ngoten nggih. Sanget kok sanget kaya sanget iki nek ning kono iki sanget gamane muter-muter manuk kene ae. Oh. Ya cara mriki Mbak Elisa, sangit iku bejian ngono kae terus kena luwe dadi sangit. Mediang kok. Bejian iki Urup iki urup-urup dhuwure digawe kereta ae. Sanget iki genilan nggih mboten. Oh, ora Sampai ngono. Nek gak percaya sampean nggone guri omah Bu Fatona kae duwe sapi. Kan yo dibegiangi. Mulane sangit rono. Wah, aku anggere angin kok semberbul iki koyo sangit-sangit piye? Jebul sindan iku aja sangit. Oh iya. Mbak Elisa, mohon izin nuwun sewu. Nggih. Panjenengan saking dalem kula mau jam pinten, Mbak? Saking Sulawesi. Oh, kula boten saking Sulawesi berangkotnya. Oh. Berangkot iki gak dimit to, Bos. Maksudnya ini berangkatnya. Mongkote. Oh, makate. Ya maklum kok, Bang, maklum dong. Nek maklum iki yo kebangetan nek terima budrek lore sing lu iki. Berangkat saking dalem. Saking Yogyakarta. Yogyakarta. Cek. Oh, lewatipun pundi Lewatipun dalan tol. Nuwun sewu nggih. Kenapa itu? Jalan tol. Kok tol iki? Sing leres tulisanipun tol. Tol. T-O-L-L. Bener dong, bener. TOL, tol. Ya. Lewat jalan tol. Dan tidak boleh turun nanti pisahkan dulu kan boleh. Jalan tol. Nuwun sewu Mbak Elisa. Kali apa sih kok bisa nyedul-nyedul? Wes to, niki pokoke digathek-gathek ning wae sepatu ngoten lho. Aku masa aku tadi gak nyedul sih. Pas mau tadi enggak. Kan itu kan muka itu ya. Iya, Wes mana ae sama ora mudeng. Lewat nyedul tadi. Lewat dalam tol turun nyedul-nyedul enggak. iya kok. Kita tanggung jawab loh, kok. Sing marahi kidul-kidul iki ngono lho, kok. Aku maksa aku ya enggak. Tapi pas tadi jalan buka tutup agak nyedul-nyedul. Sekolahnya ya, terwana. Ya. Mohon izin Mbak Elisa,
Panjenengan kan sakmenika wonten Ngayog Jakarta. Ya tuh. Sulawesinipun alamatipun pundi, Pak? RT pinten, RW pinten? Sami kali Jawa mboten? Oh iya, itu daerahnya namine bapakku. Bapakmu? Ya bapakku itu Seko Toli-Toli, Mas. Seko Toli-Toli. Benteng kali dalam bau benteng. Memang kan kendul betul. Bapake Rada beda ya. Rada beda. Sapa toli-toli. Aku nang iku loro-lorone masalah dipisah ya gak penak ya. Toli-toli ya elek. Toli-toli ya penak. Separuh ya elek. Separuh tol. Kalah. Dan sini begini li. Emang juga. Berarti Toli-Toli. Oh toli-toli. Beda. Kayak Jawa itu ada TH dari tata itu. Tol, bukan tol. Oli-oli lah, oli-oli. Dulu Sulawesi nak muni THL ini cetok banget. Ayo. Aku orang tahu muni toli orang tahu. Ah saru kok. Awake dhewe manut melok. Awake dhewe wong Jawa kudu buka tetep. Masa kok dalam muni toli. Gak paham. Pun pengen lho jenengan itu. Sampean bapake saking toli-toli. Lah, kalau Ibuku Seko Lambelu. Cangkemmu berarti. Saking putih Pak. Saking Lambelu. Cangkemmu mana ayo. Takon iki kok sama putih kok. Lambelu ketemu toli-toli terus dadi Elisa. Jadi Elisa toli-toli Lambelu. Ya, cinten mekater. Mekater. Wah, nyuwun sewu lho, nek kula salut kalian Mbak Elisa, Mbak Cangi. Salute babakan. Piyayi Sulawesi kok tresno kalian budaya Jawa yang patut kita apresiasi. Mohon izin Mbak Elisa. Kok panjenengan kok seneng karo wayang kulit utamanipun ibu-ibu Waranggono? Ya. Karena apa, Mbak? Kalau di Sulawesi sana banyak sekali orang Jawa. Jawa. Ya, banyak. Jawa itu dari Bloro, dari Banyuwangi. Itu orang Jawa ya, Mbak? Jawa. Banyak ya. Gibas kan mboten, Mbak? Jawa Gibas itu daerah mana? Aku belum Nah, kene iki ana Jawa, ana Gibas. Nah, Jawa iki rada prengus, nah Gibas iki ana urune putih ganjil kae. Ora awake gede nek Awake gede lah, suarane piye bos suarane bos? Ah iki keluargane. Lho kok aku? Maksudnya keluarganya di Gibas. Nah, masih Jawa kok soalnya deh. Ada semua malah. Aku udah janjitan bos. itu dadosipun sekotol. Kalau besok kapan-kapan kalau main konten mereka main di Aceh Lambelu. Enggak, aku kepengen toli-toli tadi lah misalnya. Kalau toli-toli kan pantai barat. Kalau itu jauh Lambelu, Seko Lambelu, panjenengan turun di Palu. Gue mundur di penting dasar. Orang sadulan mas, orang sadulan. Jadi kira lo dong, neng Sulawesi, duduk toli-toli, terus neng gue Lambelu, Nang Lambelu udah di Palu. Ya Pak, kenapa? Lah iki sing kosone iki kan duwe anak. Terus anaknya Duwe anak di Palu, ngomong lahirke ning Palu bahasa Indonesiane lahir di Palu. gak mati anaknya. Oh, ini loh tadi kau ngete loh. Kalau di Palu, dede di Palu. Orang enggak di Palu enggak. Jadi ini apa dirangkek nih mana loh? Kue di bojo wong toli-toli. Toli-toli. Istri saya hamil di toli-toli. Toli-toli. Karena lamanya Lambelu. Iya. Maka kita harus lewat di Palu. Aku kan hitung-hitung. Oh, daerah. Oh daerah, ini daerah, namanya daerah. Dalam kalau konsepnya kaya ngomong tuh paling penak lahir ning Papua no. Lah kok bisa Jawa? Paling penak loh. Kok iso? Lahir di Biak, sekolah di Biak, gede di Biak. Itu paling enak. Nah, sih. Ya tergantung Paling enak di Biak. di Biak. Saya aku dari kelingan. Biasa aku ban Biak, bojoku. Iso enak. Tapi sampai ojo lahir ning daerah Jatirogo. Apa? Jatirogo iku ana desa Demit. Sampai lahir Demit. Lahir. Ayo, mriku. Tekan Jatirogo mlebu wong iku bener. Ayo, turun. Ayo. Ayo, gerak we. Bingung kowe. Wira warna iki nak iku ning kidule Jatirogo. Lahir ning Singkutan wah lorong.
Ora kaya capak ya dicikutan ini. Mbak Elisa. Pokoke gungsu melu dudu. Kulungsu melu udu, kulungsu Gungsu jauh. Ah itulah maksudnya itu. Wis pokoke diawur nih Mbak wis Ya. Apa bener? Pindah ngaten. Mbak Elisa. Oke. Mohon maaf, Diwanoke nama lengkapnya siapa? Oke, derek tepang gelati wanu kegulang tepung padalang. Kok dibilang tepung ini kok gawe digoreng tepung. Apa tepung perkenan? Jadi Wano Kegulang. bilang tepung. maksudnya sampean apa didulang tepung. Aku sing semane. Oh, kamu saya translate. Aku translate. Translate. Lah yo. Ya gulo Elisa Orcarus alaso macange. Oh, bisa Orkalus. Elisa Orcarus. Orkalus. Elaso. Alaso. Oh, Alaso. Alaso minal bakso. Boten iki alasun iku marga apa pripun Mbak Elisa? Alaso meniko itu artinya orang gue anu. Ya. Tidak. Langsung apa sih kira-kira gue dua aku nggak dua Mas Bapak. Apa kira-kira sing kowe gak duwe sono duwe. Masa gak pengen duwe sampean? Enggak. Maksudnya wong wedok ki Allah suka dua anu. Oh iya, mohon. Oh iya. Sampean mudi ora, Mbak? Sampean mudi gak apa-apa. Mbak? Anu iki kira-kira dhewe Oh iya, aja. alaso. Iya, ngaten Pak Dalam, Elisa Orcarus alaso. Mbak Elisa, mohon maaf, sampeyan panjenengan tasih studi napa sampun iki kersanipun pirsa, Mbak? Nggih. Sok kalau mongso ibu-ibu Waranggana menika dipandang sebelah mata bahwa sekarang juga banyak presiden, banyak mbak-mbak Waranggana yang hebat dengan titel-titel yang kuat, titel-titel yang hebat. Ya. Nopo Mbak Elisa? Biar orang tahu. Pengestunipun kulo S tunggal S1-nya studi pedalangan di Ngayogyakarta. S1 pedalangan, sisi juga. S2-nipun mendek psikologi. Yo. S1 pedalangan, S2 psikologi. Monggo sak ngertos kula psikologi iki nangani nuwun sewu orang-orang yang bermasalah tentang kerohanian. Terus nuwun sewu Mbak. Nggih. Kode-kode yang badhe konsultasi mandake. Nek niki sing ketok perlu dikonsultasike ning siji. Sapa? Rudi. Sing ngono mergane Rudi iki rupane urung dadi lha iki kok. Lah iki kok aneh. Bocah sing lajek kaya ndut ngene kok biayi. Sama yang masih. Bapak hari donga menapa enggak kan? Bacek api. Wanda ya. Ciwanda. Derek dongo katur pertama nggih untuk Pak Imam dulu. Santoso. Nggih Pak Imam Santoso muga Pak Imam pinaringan panjang yuswa sehat bagas waras tansah saged ngayomi kaluwarganipun. Amin amin. Nggih pinaringan rejeki ingkang lumintu kata sanget. Niki anu sakit berwacana niki nggih tulisanipun. Bisa nama-nama Ya katon bulis Bu Sri Lestari menika mugi-mugi anggenipun saged mendidik anak bisa anggih gulang anakipun dados piantun ingkang sukses ing tempenipun. Tembelipun. Aduh aku dah pusing sak iso-isonya ya. penyanyi Dok, dalam aku sing ngrungokke melu musik. Kuwate nak keseliut tembelipun tembelipun. Nggih tempenipun. Nggih. Menika rada panas Mas tadi do kepet-kepet. Oke. Wis sampeyan iki. Ini loh kayak gini loh tuh. Iki jenenge kipas-kipas ya Bu nggih. Kepek-kepek Dapat. Kalau pakai Ini kipas beda angin Mbak. bawah itu beda. Memang bahasa Jawa itu beda. Hurufnya sama, tapi kurang beda pengucapan itu salah arti. Artikulasinya beda ya. Kepot kalau kepet-kepet. Nah, kepot-kepet ini pasti Kipas nek kepet-kepet. Ini wangi sing ora cewek. iku sing tau ngalami. Iya. Nang jare itu gasot dingin. Dek cilik pancen ngono kuwi yo. Ora kan iya, wangi kok. Jangan percaya Mbak, kalau percaya besok nama aku tak kepet. Oh yang ngabunten, kadang kan boten ngertos beda
enten eling itu karet. Tapi ya nggak apa-apa, Mbak Palinda setidaknya ini Mbak Nisa memberi percontohan kepada wong Jawa Mas. Sing kiai luar Jawa wae tresno karo budaya, apa meneh awake dhewe wong Jawa kok nganti ora tresno budaya, kuwi ndak gelo. Oke, sedoyo niku saged dipelajari Mas. Nggih, corone kedong jero. Ah, kan ngerti lah aku. Kadung jero iso dijajaki, gunung dhuwur iso di Lumpat. Aku lagi ngawur Mbak Elisa. Lebih yang ini aku suwe. Iman transit dan menerima itu memerlukan energi yang tinggi. Oh, panjenengan Nggih. Laper. Meli. Kadang tuh nggak boleh dahar loh. Itu harus malam suntuk kudu tirakat. Nah ini suntuk banget ya tau Mbak Niki kok. Suntuk banget. Suntuk banget. Malam suntuk Nggih, badhe ngaturaken tembang napa? Belum buat Mas Wanda loh. Nggih, badhe Wanda mugi-mugi dek Wanda menika sehat juga bisa mengayomi ibunya di besok di ketika dewasa. Muga-muga iso dadi putra sing mulyakno wong tuane, iso sukses, iso kathah rezekine. Amin. Lan tutuk anggone sinau. Ya kok ngatasi wong Sulawesi ngaturi donga ngalahke wong Jawa. Nek basa Sulawesi Mbak pamane dengan menggunakan bahasa Sulawesi. Oh, Jawa kan bahasa Sing kono bahasane bahasa apa, Mbak? Pamane Jawa iki basa Jawa. Nah Sulawesi ada istilah lain? ya itu sukunya KI namanya, tapi saya juga udah lama di Jawa, dari lo lali. Oh, baik. Kayaknya kalau di sana tuh memang disingkat-singkat. Misalnya kasih mati lampu, saya tahu. Apa yang mereka tahu? Kasih mati lampu maksudnya dipateni lampunya. Oh, Kasih mati lampu. Ya. Oh. kasih. Sate tahu ki saya tidak tahu. Oh, saya tidak. Sate tahu saya tidak tahu. Dulu sate. Sate tahu ya enak. Berarti ngatakan tentang apa? Ah, mungkin nggak Ya kok Mbak Elisa. Kiai kene iki penasaran, mosok bocah Sulawesi kok iso nembang. Basa Jawa e nyuwun sewu ora tetek. Ya kok ngentek ora ngenyek lah, ora ngenyek. Ngenyek. Awak iki ngenyek kene. Ora bermaksud ngenyek kalau enek. Ya buat diaturi nembang sing ngaturi napa, Mbak? Nyaturi pelok barang mawon. Oh, belok ya. Oh nggih. Nggih, niki langgam rumiyin mawon nggih. Monggo. Iki sebenarnya rugi para kateng WMC iki deh. WMC nggih menika. Amin Bapak, menika anda ingkang dadi Donoarto. Nggih, wonten gubuk asmara karajingaken dawahe wonten direjekan Banyuwangi. Menika piye enten saking Pak Babinsan jaluk gede lintang asmara Limung. Nggih. Saking Rajasa Mas Tudiono. Nggih, nyuwun sesidengan. Kakak nggih, banyak. Nah, Ini piye? satu lagu dulu spesial buat Mas Randa sama Bu Lis. Nggih. Kalau dulu langsung aja nggih. Oh nggih. Mami belum itu langsung. Jangan mawon, oke. Oh, jangan nggih. Oh nggih. Monggo, Pak. Thank
Marane Pak Sebeh lagi Jatirogo. Pak Karno Korwadi Dorogi monitor saking dalam. Oh gimana sudah nuwun Pak Karno? Iya Mbak. Ini sekali mawon apa dua? Sekali mawon ya? Kali mawon nggih. Langgeng ngatasi di Sulawesi ya tetek nalika nembang. Langgeng ini wong Jawa kok senengane kok lagu luar negeri nggih. Apa-apa sing dibanggakne luar negeri. Nah niku lho. Katese Thailand nggih, Bos. Bener Mas. Bareng kunci nggih Inggris. Lah ya. Bareng tiba diledek kok wong Jawa niku lho. Apa? Gula Jawa diledek iki wong Jawa. Apa-apa luar negeri. Sing kecut ya asem Oh, Jawa. asem Jawa. Jawa ora enak apik belas iki. Tapi ning kaya nadya mangkono budayane sing dipeni budaya kebak tata krama. Wong kiai monco akeh sing padha gandul karo mesinane dhewe. Beres menika. Kula niku gumun lho Pak Danang. Gumune babakan Kalau apa? orang Jawa itu kok suka apa ya? Mudang bocah gitu. Bocah. Aku lihat kalau di apa namanya desa-desa. desa gitu. Kok mudangnya ke bulan tuh kenapa? Coba. Kayak bulan gede. Misalnya di wadah jaluk bagus sithik wae. Golong tak gulung. Besok jaluk bagus kok bulan ki konsepnya piye? Aku bingung sekarang. Bawa ngene Mbak Elisa. Bulan kan indah. Ya. Bulan gede. Terus soalnya ini supaya bocah iki besok yen padang kaya bulan dia kok padang ora manasi. Oh gitu. Mbok menawi ngoten. Oh ya jeru ya. Bu, Iki aku takutnya jangan ke dalam kan mudah. Kita kan sesama dalam enggak? Iya, misalnya. Lah kono dagelan kok. kalau di dalam berdua kok. Dalam apa? Dalam kok pegatan. Pengennya sampean. Aja lho. Buat nek kula iki kula saya ya salute kali Mbak Elisa iki siji Mas. Apa-apa iso nembang nggih apik. Nah, dalang nggih becik, Iya. priyaine nggih ayu. Sampun kagungan garwa der, Mbak. Pengestunipun Mas. Oh, sampun berarti. Alhamdulillah. Ya alhamdulillah. Mas. Dereng. Urung. Ngestunipun dereng. Oh, nuwun sewu Yuswa sampun pinten, Mbak? Kok kepo banget sih. Oh, betul. Arep arep bertuku apa piye kok teko umur bareng iki. Ngene lho Mas, pripun mau omah-omah kuwi kudu direncana karena kita juga memikirkan masa depan anak-anak. Nah, anak dituwa, tuwa duwe anak ora sing nyambut gawe anake piye. Nah ini kok mindset penjenengan orang itu mulai SDM mindset sendiri-sendiri. Kalau di Cina itu umur 40 urung gelem omah-omah. Yang di saat muda itu nyambut gawe iki mboten Mbak. Ora tau ning luar negeri awake dhewe sering yo Mbak. Ya biasa ade wingi luar. Tau ning toli-toli yo. Ah. Mbak Elisa percaya orang luar negeri lah kowe. Wong mertu kok blora bingung kok. Nanya nyepelek itu. Nyepelek ke iki wis ngopine kentel. Dolane ada. Ya kali ini enggak beli. Gimana ya baru mau? Dah mulai tasmu go mulai. Orang bilangnya ngopi mulu kurang kentel, dolan mulu kurang ada. Nah ini kan berarti kopinya wis kentel. Dolane wis ada. Kental coba. Apa ini bibirnya saking akeh Mas? Ya, ayo. Ane Pak saya neru loh nih. Ya. Kopi ini kurang kuwi mau karo dilane kurang adil. Tidak bodoh ya aku. Jadi wong mama itu harus terpanjang dengan umur. Tidak harus terpanjang umur kadang-kadang. Kalau memang dereng ketepung karo bocor Ketemu ketepung. ketepuk Iki bayangnya
nih sampai umpama iki cara ketoprakan Mbak Elisa iki dadi role. Iki malah lucu nang iki. lucune Nek Mbak Elisa iki dadi role ketoprak gandrung karo sing lanang. iya Mesti bahasane kudune nganggo ngene iki ora itu basa sing halus. basa apa enake Iki enake iki apa lanane kalau nembung karo lanang piye ngoten. iya Aduh, aku dari Sabloku semua. Ya itu maksudnya kalau belum jodohnya itu jangan. Kalau cari bojo memang gampang, siapa aja besok jam 3 aku dari manten beres gampang wae. Yang sulit itu dari apa, Mbak? Yang sulit cari kalau misalnya bojo bisa pisah orang jodone, tapi nek jodoh siji sak lawase. Sing digoleki kuwi lho. Kalau nek duwe anak iki nuwun sewu mohon maaf iki hanya memberi sharing. Nek duwe anak iki paling enggak itu di faktor kalau wanita setidaknya itu 20 ke atas atau 25. Jangan diagendakan pernikahan dini. Ya. Supaya apa Mas? Supaya apa itu dari pola pemikiran. Ya. Ini orang cerah, orang cerdas, iso gampang pedot tengah jalan. Benar. Ayo mana ya? Saya penting mateng udah ke pikirannya Pikirannya SDM nih. apa ya kecerdasan seorang anak itu dari ibu. Betul. Nah, dari ibunya itu mateng. Mateng. Baru pepek. Mateng dulu. Kalau ini nek orang percaya bahasa orang wis manut toh. Aku lho manut. saya ngobrol ini Tenang lho. aja ya aku lagi bisa iki loh teman mbak ini Lah nek gelem mangga kok ya Mbak yo. oh iya Gitu loh. Aku lho rencana mangga jadi arep ngomong itu kudu mateng pamikirane jadi sok mateng besoke Pak Lindaya. Sambil lalu kepada lah kalau dia gojekan mereka yang ngaturakan aku tetap pangeran